Wilujeng dalu. Sugeng dalu, Bapak. Nggih, selamat malam. Selamat malam, Nggih, derek sehat tepak. Nggih. Kula niken Salindri saking Kediri derek ajar nggih, Pak. Nggih. Bilih mengke enten salah klentune kula nyuwun pangapunten. Nggih, ora Nggih. masalah. Ning karo dalang tuwa lho, Nduk. Nggih, Pak. Dadi Jenengan paring asma Pak Alek. Pak Alek. Nggih. Lah kula kinten niku pas ngejob kula niku to. Niki Nggih. mengke dalange sinten? Kula Heeh. ngoten to. Heeh. Sing gadah damel namine Pak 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 Bayu. Bayu, Nggih. nggih. Pak Bayu kan sing ngersakne kula piyambak niku Nggih, sing pun leres. Pak Bayu piyambak. Sinten Pak dalange? Kula ngoten to. Nggih. Niki namine Mas Alek ngono. Kok kinten Ah, lek nggih. ganteng enom ngoten to Pak. Kula kinten lho nggih. Iki. Kula kinten. Lah terus niki wae kula nggih mriki to Pak. Nggih. Nggih kula lenggah mriki tenan Pak De. Iki tenan aku ora ngapusi iki sumpah demi Allah ceklek glek iki tenan. Kok cekak deglek. Tegese tenanan. Tenanan iki. Aku terus tekok ning gone Sela. Iki kan jenenge Mbak Sela to. Heeh. Iki tenan sing nanggap niken Salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange Mas Alek iki to Mbak aku ngono. Iya iki Pak Alek. Oh alah lah tibae jebule wis tuwa. Tak kira lek bayanganku ki sik enom, sik bagus ngono. Nggih mboten napa-napa lah jenengan nggih tasik bagus. Aku biyen yo bagus kok. Nduk. Nggih ning keterak ireng ngoten malih mawon. Gak masalah, gak masalah. Asline. Ireng-irenge sepur. Akeh sing ngenteni, Pak. Salim riyen. Alhamdulillah. Tepangan riyen lah ngeten kan malih cetok. Mugi-mugi jenengan sehat selalu panjang umurnya. Ampun disuwi, Pak. Hah? Ampun disuwi. Ora tak isui. Telung dina ora tak isui. Wangi to, Pak? Hah? Wangi. Heeh, jajal wah salaman begitu. Karo sapa? Karo awakmu. Iya, coba to. Lho. Kak. Piye to? Piye to piye? Hah? Piye? Nak kono genah ambune iki tak. Ambune niken ki ora iso ilang 7 dina 7 wengi, Pak. Sepi Ning salim. bareng kowe sing saliman tak. Salim sik karo niken coba. Coba. 7 dina 7 bengi ki ora ilang. Coba Pak, mumpung sik anget, Pak. Ah, Iya. wangine Casablanca ora. Iki parfum luar negeri. Luar negeri. Original. Salim ya, Bu ya. Nah, Nggih. iki Bu Yakni. Loh, fresh care. Iki fresh care apa bal pirik ya, Bu iki? Antarane fresh care karo bal pirik. Sudah, masa perkara salim kok yo. Loh, wangi ya, ngono. Nduk. Iya. Wis cantik. Nggak boleh wangi. gitu. Salim dulu. Alhamdulillah anak kita. Ya wangi jane. Loh, wangi. Loh, kaya apa, Nduk? Kaya apa? Kayak kecing-kecing piye ngono. Iya bener. Bener. Gara-gara bar salaman karo kae mau Nduk dadi. Rumangsamu aku anggap peteren ngono apa piye kok? Ora keringetku karo keringetmu iki dadi siji ngono lho, Pak. Dadi Oh. ngoten niku. Oh iya, Kae iki ora tuwek, Nduk. Kae iki siapa sing ngomong tuwek? Kamu lah, loh, Alek ternyata tuwek. Ora, aku ora ngomong tuwek. Aku ki ngomong tak kira enom ngono Lah, lho. ngono lho. Asline yo nom. Terus Ketok suwek ki Kok suwek tuwek. tuwek kok suwek. urusane oke. Mas Gareng, Nun. aku arep takon karo sampean. Napa dawuh? Nyuwun sewu. Jenengan upama pengin jangan, Nggih. pengin olah-olah. Klopo kae milih sing nom apa sing tuwek? Ya mestine pilih sing Nom. nom to Pak nek dienggo olah-olah. Lah nek diki santen, Dienggo mbot, diki santen. nek santen sing tuwek. Nek Nah. dienggo mbothok sing nom, nek nggo nyanten sing tuwek. Nah, Eh, upama gedang kuwi legine kuwi mau nom apa tuwek? tuwek. Nah, kene ngerti. Ngerti. Berarti sing tuwek Enak. enak, sing nom Ora enak. nah, niken iki nom apa? Tuwek. Nom. Ora enak. Ayo ngene yo. Iya, sampean muni ra enak arep mbok pangan dhewe. Nggih. Kok iso? Nom Kaya- ora enak. Ngawur malah sing tuwa iki sut. Apa iya? Sing nom sik energik. Eh, Oh. mosok nak Iya. tuwek kisut. Nek perumpamaan iku ora iso digawe padha. Oh, ngono Nek lho. sing mau ki hal buah-buahan, nek genduk niken ki seorang manusia kok. Iya. Oh, Oh, yes ngono kuwi lho, Nduk. Dalang nek tuwek ngono kuwi, Nduk. Masa manusia karo buah dipadane ya ora iso. Ora Lek iso. pengen rujak kae ya, Pak. Ah. Rujak cingur. Kayak gedange tuwek apa nom? gedange nom. Lah, nom kan enak lek gedang teh ora nyonyot kabeh. Oh, Rujak iya. ya. Jangan bung kae. Heeh. Nampa tuwek.
Nom. Nom, ya coba Oh, jangan jajal. ori sak bonggole sak barongane. Oh, Gelem apa ora? Cek. Aku ora ora nyokrok kabeh ning lambe. Ngonyor tenan ku. Oh, kabeh Oh, iki iya, enak tetep sing beda. enom, Pak. dadi nggon-nggonan ya. Nggon-nggonan. Jangan disamaratakan. Iya. Jangan disamaratakan. Perumpamaan Jangan kok. pilih kasih nom tuwek, kabeh Betul, milih nom, Pak. Nggih.